哎呀！Sirap sidak permanen datang rosa bawa di belakang alis ron-ronan datang obah samirono datang obah ile nutupi babahan awasaroyo royo watakaci konco hidriyo mandek pucuk ikrono nganten anja but katingan kusik buku bang kebulunkan gandanya bang abar abar penek no Nulingan tarik sosarit terubahunu Lunyulu Bangku gadening poro timo dewi poro laksoro Maksari poro widodoro Rangwi doden Dodot Rangwi sumerik korokun Dodot iro Koro-koro kiri-kiri kiri-kiri goro-goro di kerisak Bapakang sedangkap salung untuk galang-galang mati ngatan Untuk ibabahan wasama Selamatono Sumber jajatuna tegas guna ini jalan Ngar ngeralum berasrat jantan Sini setan beri perayangan berdiri Dek kedua lo benas pati Kumpung badan Nora bakal tegas guna ini kerisak Bapakang ngewi tengah negerani Bistikan gawe bukasi kodrat Ya suruh Amri Kali soik merenangkan putra Ayu, ayu, rahayu kalis berik sapi koro Mayang koro Mayang koro original Tanduri musu mile Itzoroyo Surah Al-Surah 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 Al-
Sito ikan orang ikan Sito gendeng orang gendeng Ojo mari-mari Yenek durung incun teko Sin Albani Yang Mayang Koro Karik bawa nolanggeng Mugi kadang mitra sami kalis lering sami kolo Risang bobo cungeneng wontening Bapak pagelaran aku Eka ngasto pejut kiai saman iman miat Lipun risang bobo Katinggal sak ucang arin gedini bebasan Di pencetangi bumi sikar merapat Gunung Jungkruk segoro bakal asap Yento sinobatangi menungso bakal lebur tanpa dadi Yen sinondro gadyo bedah Kawah condro hadi muka Warga Mayang Koro Larap sirep sidang permanem Larap sirep sidang permanem Datang rasa bawaning walangkang alisik Ron-ronan datang ubah Samirono datang lumapa Ketinggal risang bobo jumeneng wontening papan pagelaran agung rek-rek jumeneng rek risang bobo Yen cilondro saking mandrawo kadya tugu sinuwarto Warga Bayang Koro Original Bayang Bapak Estoni Bapak
Sedinirat lebur dining pangastuti sapa kang tumindak temening kono wayuning bakal tinuwu sapa kang tumindak ala ing kono wayuning bakal sirna. Kudu lan tapa kala dining sabar lan narima sak bejo becone wong kang lali. Isih bejo wong kang eling lan waspada. Risang bapa jumeneng wonten ing papan pagaran agung kang gedhuk amah kaping 3 pratandha risang bapa. Hanya nyuwun pangestunipun marang sang ibu Pertiwi. Kang mandeng awang-awang kang kami minta pangestunipun sang bapa angkasa. Amrih kalisa ing perkadang putra. Hayu. Hai. Rahayu kalis. Lir ing sabingkala. Waroko. Risang bapa kang mundi mesti kaning pecut Kiai Sang Mandiman kanthi nutupi babahan dawa saka wateng aji panca indriya pandeng bojo ing krana kanthi harum gandaning rasa sakaring rasa sagendha sak rasa rasa-rasaning rasa kang sejati sejatining rasa manunggal ing tekam nyawiji ingkar risang bapa hamawinto kanugrahan dipun marang sang gusti kang gawe pepastining kodrat aprikala saing para kadang putra kang samya ngaluri budaya waroga